Aku ki saking sayange karo kowe kok arang-arang lho ya kok diapit sinden ngene iki nek aku. Pun lek gong kek bubar. Lek gong bubar-bubar piye? Atresnani sing nanggap isih cakilan barange. Ki lho cakile wis dandan ket mau. Wah, malah wis cakilan nang jero ki lho. Dan kowe iki senengane. Karena nek ngene kepoyo lho. Apa? Kepoyo? Urung. Urung. Ayo urung. Tak kira nek WC. Delokna kita. Aku dadak omong tatin mesti. Kok lapor aku ngapa? Ale takon riku. Ora, kok dadak omong tatin mesti dirone. Maksudmu kan ngeterke ya? Oh, ketoke mboten. Kok ketoke mboten ngapa nek upama tatin gelem piye? Kula wegah lho. Alah gayamu muni wegah. Kok bahaya nang kok nek. Lah ngopo? Ayo mbok.